Wong wedok nganggone krokodil. Gorang iya. Pak dung ding dung pak dung. Sekading kading tak dung ding tak dung ding ngono kae lho. Kok
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Brasta mongkar lan nafsu sekelarken aja ngerti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan Yuk terbangnya sing banter Mas. Sareng. Wis sak meriahe iki ngrawuhke bintang tamu Mbak Elisa, Mbak Mimin karo Mbak Apri. Oh, ngono ya Yung ya. Ah, ngestoke dawuh. Ya nembang sik. Nembang ya, heeh. Saurunge bintang tamu matur nuwun Bu Camat. Matur nuwun rawuhipun Muspika Kecamatan Tengaran, ya Pak Kapolsek Pak Dan Ramil serta jajarannya uga lurah-lurah sekecamatan Tengaran mbok menawa sing ngrawuh. Heeh. Ya Nak, ya ndedonga bebarengan ya. Ya kanthi srana wayangan bengi iki
bisa dadi jalaran tirakatan bengi iki nikmating Gusti berkahing Gusti Allah diturunke didukke saka langit kanggo sedaya warga masyarakat ana ing sugihan satemah sugihan dadi desa ingkang baldatun Toyibatun warapun gawur gemah ripah lojinawi kerta tata harja murah sandang kang satopangan adoh saka bencana alam digampangke lek golek rejeki panenane melimpah ruah tanpa diserang karo hama sing jenenge tikus didawake umure disehatke awake dilancarke rezekine dislametke donyane dislametke akhirate Allahumma ya nembang ki mau karo Pak Lurah pidato aku mau nulis lagu nulis lagu ya ngono ki secara spontanitas tak tulis ning panggung men ditembangne karo kanca-kanca ngono sak durunge bintang tamu ya ya Mas tembangno Mas ya tembangno ya lekku gawe ning panggung mau sekilas langsung dadi ya uga dirawi dulur lanang kakangku dalange Semarang Ki Suyadi ya keparang rawuh ket sore matur sembah nuwun adicara tasakuran ya Mas ya tembangno Mas Bowo ayo Mas ya Bowo Retno ya maka mencetho ya adicara tasyakuran uga sinebut apa Mas bersih desa dekah bumi bengi iki acarane bersih desa dekah bumi nyodakoi desane nyodakoi bumine muga-muga wise nganake bersih desa iki ya durga mendak kala sirna ya para bapak-bapak among tani tandurane iso ngrembaka tikus-tikus lan homo apa wae diilangno saka bumi sugihan wiwit dina iki nganti sak lawas-lawase Allahumma amin lah iya mau kanca-kanca tak critani ndek nge taun kepungkur ke dalange ganti Pak Tantut lah delalah bar kuwi terus tandurane iki diserang karo tikus ngoten nggih Bu nggih lah kok sing ngenongi ngomongi aku asline sing nyebar tikus iki kowe kok Mas dadi aku matamu kuwi aku ngono. Wong aku ngurusi tanggapane ra leren kok ngurusi tikus. Lah iya. Tikus-tikus berdasi ka lho. Ya. Semoga-moga tikuse ilang nggih Bu, nggih Pak. Hamane ilang nggih Bu, nggih Pak. Tandurane iso subur makmur ngrembaka, panene saya kathah nggih Pak, nggih Bu. Nah, wis ta, domonge kok ya. Ya, terusno. Tondo syukur mring pangeran tondo syukur nang pangeran ya terus rampung ngabdi mring nagari sapa Mas sing rampung utawa purna tugas selama 3 periode sapa sing syukuran kadese Pak Sumadi Pak Sumadi ya terus telung periode telung periode rampung ya terus kali sing sambe kala terus ndedonga rina lan wengi sing mirsani ya kaya taun-taun kepungkur iya sakmono mbane sik cepaki layar ngono iki cara diumpamakne upama mbayar ndelok ngono lho iki sing bagian sini iki VIP iki pemanu bayar iki 500.000 ngono lek mburi gawelan ki ya 300.000
Enek sing gratisan ki lho ning dhuwur ki lho gratisan. Ya, ya. Lah iya hawane kok sumuke kaya ngene ya saya. Lah iya ya terus mugi slamet tansah berkah lan barokah. Amin Allahumma amin. Ya yo dindang dune sik tanpa nganggo latihan, ora nganggo latihan. Oh ngono ora nganggo latihan, langsung dangdutan bersih desa ing Sugihan. Oh ngono langsung tembangke. Yuk buka saka saron. Nek yuk. Syukur mring pangeran rampung ngabdi mring nagari Pagese Pasumati telung periode rampung kali sing sampe kala netung arena lan lagi Suara tunggal, monggo. Hati corong Tasya kurang Sinden cantiknya Dwi Jelas. desa dekat bumi Todo syukur mring pangeran rampung ngabdi mring nagari Pak Kades Pak Sumati telung peri yode rampung kali sing sampe kala ndedong ngori nalan wengi mugi slamet tansah berkah lan Yode rampung kali sing sampe kala ndedong arena lan wengi mugi slamet tansah berkah lan barokah seksine Mbak Mimin karo Mbak Apri nduk kepungkur kae
awake dhewe ditanggap Yai Nganjuk ana ing Tanjung Kertosana Nganjuk. Ya dalam rangka tasakuran 3 periode selesai ya tak gekne lagu ngene iki lurahe saking senenge kuwi ning Nganjuk ndek iki nyawer sak yuta kuwi ning Nganjuk ning kene mbuh aku ora ngerti. Wong Nganjuk karo kene iki adoh ya Bu ya. Oh ngono. Ya yang esake dawuh. Waktune rada bengi lho Yung. Apa? Waktune wis meh jam 12. Nduk. Iki acara pungkasaning penjenengane Pak Sumadi ngasta dadi kepala desa. Oh, ngono. Mula mau pidatone rada dawa, ora dadi boyo pengapa, pamitan kelawan para warga masyarakat. Ya, asok keluputan yen ana lupute. Nggone ngasta 3 periode ana ing kene nyuwun pangapura. Oh, mula acarane iki bengi bebas mau wiwite rada mundur. Biasane jam 09.00 wis mulai. Iki mau jam 10 lagek mulai. Muga mula iki mau limbukane ya rada mundur. Oh, ngono Ya yang jam 09.00 bengi kuwi ndodok kotak iki bubare jam 3:30, lagi mau gandeng jam 10 ki acara tasakuran Pak Sumadi bubare kira-kira ya jam 6:30 esuk. Dadi dipol ke sisan cucuk lek toto lah iya. Ya, ning ya aja mergo sesuk ki awake dhewe cik bacut ning bawen. Waduh. Ngono ya. Oh iya, sombong kowe. Ora sombong aku pengumuman kok. Menawa biayi kene gelem nyusul meneng esuk ning apa kuwi Lemah Ireng, Lemah Ireng Bawen Semarang. Oh ngono Bintang tamune Mbak Niken Salindri. Oh ngono ya Yung ya sesuk bengi. Ya. Wis tak dawuh. Ayo Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Diaturi jumeneng luwih dhisik. Diaturi jumeneng menghibur sedaya masyarakat putra saka panjenengane Pak Kepala Desa urunan nggo nanggap Mbak Mimin, Mbak April lan Mbak Elisa. Ayo kanca ning dhisik gembira. Alera-alera. Duo dari kota Klaten yang sekarang ini sedang bersinar. Ya, Mbak Apri lan Mbak Mimin. Oh, ngono. Iki pernah masuk ono televisi, pernah no. Ya, mula ngangkat jenenge Klaten, mula asmane ya berdua iki bersinar dan saling melengkapi. Nek suarane iki apik Mbak Apri utawa Mbak Pintes Apria. Nek suarane, ning ayune ya tetep apik Mbak Apri. Dadi
Ampun ngoten lho. Lho kenyataane ngono lho. Mbak Yu kula niku senadyan kados ngeten nggih ayu, disawang ya ayu, nek nggon petengan. Ateges Pak Kakoki melihat seorang wanita Heeh. dengan mata telanjang. Kok moto kok putih? Orang ngagem mata hati. Lah piye ta tegese? Ayune ayu kowe. Wasise wasis kowe, luwese luwes kowe. Ning nek cara nggo omah-omah, oh kok nyenengke Mimin ya. Apri kae ayu, tapi gur adol ayu tok. Nek Mimin kae jane ora ayu. Ning iso dadi contoh kanggo madrasah kanggo anake sesuk. Wah, Kae rahime kae resik. Kae karo tangga sopan, karo bojo gemati, karo maratuwa sayang, srawunge apik, etikane luar biasa. Nek apik kae gur ayu raine tekone bosok lho. Sapa? Para pamirsa penjenengan nek nila mung saka rai. Nek rai 5 tahun ka 10 tahun ka kisut-kisut. Nek saka hati wis tuwa tapi kae piyane iso sabar. nek dinggo mama tetep apik kowe. Mergane kowe iso mbenake gendeng, duduk sobangan, nimpal, ngarit lho. Maksudnya iki nek biji wong hanya jangan satu sisi saja. Oh gitu. Jadi ana plus minus-e. Oh, Mimin kae ra ayu ya, tapi bocahe sopan, etikane apik. Oh, Apri kae ayu ya, tapi ngentutan umpamane. Dadi ada plus minusnya. Bengi iki sing paling ayu, paling apik dhewe kowe Min Sukimin. Aku mau menyampaikan bahwasanya semua wanita itu cantik. Kabeh wong wedok ki ayu, ora ana wong wedok sing ra ayu. Ning ayu dengan versinya masing-masing. Lah iya. Lah. Piye maksudnya piye? Jadi kadang kena aduh irungku pesek digawe mancung disuntik ngantek ping pira ben mancung. Apa nek irung wis mancung terus dadi ayu gurung? Ada yang lain. Oh kulitku kok ijak irung arep suntik putih. Wis kelakon suntik putih apa terus sak sempurna apa bokongku kurang semok. Jadi anane mung kurang-kurang. Kenapa hanya memikirkan kekurangan? Kowe ora menikmati kelebihanmu, jantungmu sing sehat. Drijimu sing komplit. Wah. Paribasan rahimmu sing paribasan diparingi subur. Sapa rahim? Rahimmu. Pipise sing lancar. Ora menikmati hal-hal seperti itu. Kok sik ta? Rahim kok iso ketedon barang iki. Ora rahimku kering ngono lho. Penjan benjang malih nek ngalem ki ora jati-tido. Dua sindan Mimin Apri Klaten, cantik semua. Wah siap. Mbak Apri ayu suarane apik, nek Mimin ora. Iki jane ayu le. Ning lehmu nyari ro busana, nyari ro awak ki Demes cantik. kurang krep nek arep mangkat ki ngilose. Jenggotmu ro brengosmu lho ora. Jane bar ngasar ya tak kerok kok bar ki sak kok ting sridik aku. Ndongake warga Sugiyan. Matur sembah nuwun kagem warga Sugiyan, kula dongaaken mugi pinaringan panjang yuswa, murah rejeki, tansah pinaringan kesehatan tinebena saking suker sakit lan memolo. Kagem Pak Sumadi ingkang sampun 3 periode. 3 periode nak. Mugi-mugi panjenengan pinaringan kaberkahan. Amin. Ingkang sampun mimpin Sugiyan ngantos 3 periode. 20 tahun. 20 ta lho, nek ora ditresnani wargane rak ya sengara ta, Lek. Aku omah-omah rong dina dibalekke bojoku kok ngantek 3. Lah kapusan kok. Lah dalane buntu ora anu. Rong dina kok dibalekke ora sakit. Tujune Pak Lurah kok iso 20 tahun lho ora ditresnani warga. Tujune Pak Lurah ora duwe warga kaya kowe ya, Lek. Lah ngapa? Lah kok nek gawe KTP bingung lho jenis kelamine. Arep ditulis apa? Gambar manuk pleci ae. Wong edan. Lah ya bingung lah kok kose. Ya wis ana kono ki. Laki-laki apa perempuan ngono to. Lah aku sing garis miringe kuwi kan men dipenggalih dhewe. Ya apa mestine? Kowe rungokno. Kita perjelas ki lenggah para punggawa-punggawa, para tokoh agama. Iya. Aku dan kamu pinjam ngampil lagemane Piai Putri. Yang nanya meminjam itu berarti harus dikembalikan. Jangan kamu nyaman berpakaian perempuan. Peminjam suatu saat nek kowe sadar kembali ke fitrahmu, ya kowe iki lanang kowe ya disunat. Aku dhisik dikerik kunir. Apane lho. Wong tulang-tulang kok. Wong edan ki. Oh, dadi kaya ngono ya. Enjeh, ngampil. Ngampil, ya. Kita ngampil hanya meminjam busana aja. Oh,
aku ngambil agamanya Pia Putri 3 sampai 4 jam. Ya. Paling boten. Kowe rekasane kok dari cara berpakaian. Bagaimana ibu-ibu kuwi ngopeni putra wayahe bayar kos, wayahe kuliah, hurung nek bojone mulang sarak, ngeslot, ora tau mulih dan sebagainya. Jadi wong wedoke dadi manajemen keluarga, Ya. bendahara, dinas sosial, apa dadi piyai siji ning penggalihe 1000. Nek wong lanang gur mikir golek detok wis cukup ra cukup ya iki. Kuwi sapa? Wong lanang Termasuk kowe. oh lah iya. Wong lanang. Lah iya kowe lanang kok. Aku hari ini kan wanita. Kami Lagi malah dina Jumat. Jumat. Kowe do Jumatan ora? Jumatan. Alhamdulillah kan? Jumatan kula. Nek mau Jumatan nganggo sarung apa ruko? Anu. Ngangge ruko motif sarung. Nanti kok seneng Alhamdulillah nggih Jumatan. Ngangge sarung. Nganggo sarung ya. Dilema nggih kaya kula ngangge kuwi kok nak kitek kan anu le salat terasa. Lah apa saiki ra mudeng nek kiteke iso diklithok ngene iki ora do mudeng lho. Dadi kadang apa yang dia lihat dia itu sekarang sumbunya pendek. Gampang menilai apa yang hanya dilihat. Orang ngerti, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Gampang menghakimi, gampang menilai. Senadyan casingnya kaya ngaten apa didelok casingnya. Terus? Soalnya Mbak Mimin pun gadah predikat. Apa? Banci syariah. Aku ya tau ya bri ngene iki. Ajene wong ngomong ngene iki. Alah, Mimin sok ben iki gur sing mlebu swarga gur gelungane. Apa kono ki panitiane swarga kok sing mlebu swarga gur gelungane. Aku lho ndek kanca ning kono nomor telepone duwe. Nomor telepon swarga ki. Duwe. Masa apa di orang dalam lho tadi? Duwe. Telepone iki loro, papat, 3, 4. Apa kuwi? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Wih, selak. Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Asik. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu, kuwi kewajibanmu. Bukti tondo syukur mreng Gustine. Terus? Subuh wayah esok aja dipikir ngantuk. Luhur wayah awan sanadyan akeh gawean. Ngasar, Le. Ngasar wayah sore ayo eling Gustine. Maghrib. Wayah maghrib teko wektune mung sedelo. Ngisa wayah wengi wiritan aja lali. Kanca-kanca nuwun sewu tepuk tangan buat Mbak Mimin. Pas nek mendapatkan predikat sebagai banci syariah. Yes. Boten Lho, ngalih nek ngelingke niku mboten sah didelok sinten. Lho, sapa wonge sing ngelingke? Penting ra isine. Lho. sing digaris bawahi ngene, Pri. Apa, Lek? Kita enggak boleh sebagai podo-podo titah ora itu menghakimi orang lain. Ora oleh ya. Oh, kae kok kurang ini ora tahu poso umpamane, ora tahu poso. Oh, siapa tahu dia sedekah subuh. Siapa tahu dia ono fakir miskin ngekei tanpa orang lain tahu. Ya. Kita enggak tahu amaliah yang dilakukan orang itu. Oh. Jadi rasah ngoncai elek wong liya nganti lupa gajah di pelupuk mata tidak tampak kekurangan dhewe ora cetha. Lah, kok ora didelok wonge alim, salate sregep, poso ya sregep, ning seneng utuk. Ya. Lah, Piye? ketoke njobane apik, njurune elek ya akeh. Sapa? Rumah sakit kae njobane apik, njurune wong durung wong lara kabeh. Dadi aja ndodok. Pak Kako mangklarifikasi besok lagi nek bintang tamune aku ya dialem, aku ya disubya-subya, aku ya dibanggakan. Ya men. Apa tumen dalang dadak di briefing bintang tamu nek ra ketangan. Mang wangsuli melih. Diulangi lagi. Ya, siap. Dalu menika wonten ing sugihan ngrawakaken bintang tamu dari Kabupaten Klaten yang semua bersinar dan semua cantiknya Indonesia. Terima kasih Pak Kangko. Terima kasih Pak Kangko. Pak Kangkoku. Apa? Kok malah kowe iki lho. Mongkok aku Pak Kangko. Hei. Excited, Pak, excited. Hati-hati lho, Pak, dikletak lho. Kok dikeletak toh? Loh, ini omongannya apa dikeletak? Seolah-olah aku wong wedok murahan. Ciuman kasih sayang karo ciuman nafsu udah beda. Kamu berzina karo kan kasih sayangnya beda. Nek dibayar? Nek dibayar sepeda meneh. Sehat-sehat ya Pak Kangkon.
Ya aduh, ayah karo bapak mesra banget. Cium. Lancar ya Pak Kang. Lancar alhamdulillah. Ngapunten benjang wonten mbawen mboten saged nderekaken. Weh. Engko ndak niken calidi ngedrok akal hayu karo aku to engko niken. Wong edan. Cium. Yo aja. Dadi mbokne kualon adeka ya patut lho. Nek niate iki persaudaraan ra apa-apa. Engko wediku nek Pak Kangko nyaman iki lho, Pri. Ngapunten Pak Kangko. Nggih. Iya. Ngapa lho? Diciwel bokongku. Sapa? Pak Kangko. Freddy. Pancen wong ayu ki ya godaan kok ngono. Telek. Aja bahagia dadi wong ayu. Nek ayune ra iso njaga kehormatan ya rapot merah lho. Alah wong kulino ning bakter kok njaga kehormatan. Oleh senengane. Niki enten Mbak Elisa. Enten Mbak Nggih. Elisa. Jumenengke Ayo sekalian. cuma nege sisan, ayo Mbak Elisa ya. Ya. Iki anu karo nembang sisan pamundhut saka saking keluarga Trah Karto Dinomo. Kamu. Ya Karto Dinomo. Nggih, nggih nyuwun lagu Imbangono Katresnanku. Ayo ditembangi karo Mbak Elisa Jumeneng. Ya. Ayo kendange Mas, ayo Mas. Ya, ayo. Ayo. Monggo, Bu. pun aturaken. Iya. Yuk, pakai musik biar hebat. Musiknya rada dibanterke Mas. Pokoknya kontrol terus. Ayo busuk. Kok busuk wis Busuk imin lho. busuk. Batang kok piye lho masak. Busuk iki kancane bosok Nek Elisa aja Bu El. Busuk. Bu Kiki. Suki men aja dikok suke, dikok Kiki, Suki, Mbak. Bu Kiki. Lebih tepatnya Dek Kiki. Wah. Monggo Dek Kire. Dek Kiki. Karena di antara sini ini kan aku yang paling muda, cuman memang ini saya buat make up tua. Karakter tua. Kenapa? Karena semua wanita punya treatment sendiri untuk membentengi dirinya. Ono sing wedok ben ra digodha dengan berhijab. Ono sing wedok ben ra digodha ono belajar pencak silat. Lah aku tak karakter muka tua gen wong lanang ora seneng sehingga kehormatanku terjaga. Jadi niki karena make up saja, Bu. Aslinya cantik menik-menik. Alah, tak kandhake putumu lho Lah, kowe. apa? Nek nang omahku. Aku ya ndladuk putu. Lah anggar makan sekolah kong ngono. Sangoni 5.000 wegah.
Angger sangoni 10.000 gak gelem salaman. Mbok uti aku ya. Lah ngerti mentahane ya. Lah kok Ya we opung apa piye? aku nang ndi do pengen foto Mbak Mimin kok nang fotoku dhewe karo aku gila. Ayo. Iki sing terakhir. Mong. Aja diajari. Bintang tamu Pak Sumadi wis milih bintang tamu, Pak Kados 2 milih bintang tamu wis dipenggali. Oh, iki di antara bintang tamu ini Mimin sing tak jepke. Tapi rak nggo genep-genep. Wah! Oh, dia jadi nangka. Live streaming sak nang donya nganti tak ngandani. Penontonnya nganti 3.000 lho iki. Lah, kewanen. Menghancurkan aku. Ayo gek muat ning pasar kok. Ya, Kong. Ya, Mong. Mongko kang mas katresna. Sanduk, Bro. Lah nek nganggo lingerie ra mampu membawa organnya, Pak. Kan nganggo lingerie Malah metu. Ora lho, kancane iki malah joget penak to sampai bawah ngono to. Lah ki mau kudu goyang semut iki lho. Iya. Pak dung ding dung Pak dung. Sekading kading tak dung ding ding tak dung ding ngono kae lho. Kok wah kaya layangan. apa aku leteking menungso to bri kok. Lah kon joget lho. Swara dipaido, rupa dipaido, goyangan dipaido. Wis patenono aku ae bri. Kok kabeh ra ono sing alembono. Mbok sithik perhatian kecil. Karena wanita itu 80% menggunakan perasaan, 20% logika. Siapa sing wanita? Aku gedekno atine. Lah sing gedhe liyan. Ayo kok. Nggih, niku nek putu kula nek panjenengan ya ampun Kong. Ses ngaten. Sesak. Ayo Mbak Elisa dihabiskan dulu. Mangka kang mas katresna.
mesti lho ning Sugihan kene iki ramene luar biasa. Tumplek-blek, pedagong-pedagong akeh banget iki mau Iya. kono tekan kene. Weh, luar biasa banget. Banget. Paling nek begenggek barang ya ini. Begenggek itu apa begenggek? Kok begenggek? Apa begenggek? Ojo tak apusi. Lah apa? Kamu Banyak pedagang pedogong. begenggek Pedagang. apa begenggek? Begenggek kok yapri ngono ki lho. Nek aku kan santun. Jadi yang begenggek ini pokene ayo. Begenggek ini cara Semarang ciblek. Oh ciblek. Cilian betah melek gitu Mbak. Cilian. Oh ya kan kudu ngerti ngono lho. Aku kan sinau basa Jawa ki gampang-gampang angel. Lah, jadi- Seprono seprene ya aku ana sing iso mudeng, ana sing ra mudeng. Alon-alon. Alon-alon waton ke laku. Alun-alun wis beda. Alun-alun itu tanah lapang. Tanah lapang. Alon-alun itu pelan-pelan. Pelan-pelan. Oh iya nek kowe ngerti basa Jawa aku takon. Takon. Upama tetek bengek iki apa artine? Tetek Tetek. bengek. Napa mau nganggo bahasa tubuhnya piye? Kok bahasa tubuh atau aku yang penting ngerti artine kosakata tetek bengek iki apa? Aku bola-balik goleki ra ketemu. Nek tetek, Bengek ya apa? nek bengek iki suaraku wis bengek. Tetek bengek ini kenapa toh, Pak? Aku yo ora dong. Oh. Ada itu Werna tet. anu werna-werna tetek bengek iki kae-kae Oh. kae-kae. Oh, Sik ngene lho tak genane. Elisa lek berkata-kata juga salah. Apa? Karena nggak ada hanya. Loh yang B-nya mana? Tetek bengek kuwi bener bukan tetek bengek. oh nganggo TH. Nganggo H. Beda arti tetek bengek. Karo tetek wis beda. Karo tetek wis beda. Nek tetek iki kagunganku. Malah gombal kok. Oh tadi diluntung le tetek bengek. Tetek Tetek bengek. bengek. Oh iya tetek. Itu bengek. werna-werna. Rena-reni. Nek nunak nunu. Nunak. Lah, nek nunak aku ora ngerti. Nek nunuk duwe. Itu Jawa susah loh. Iya iya. Ucapan Aku itu. nek kuwi ngerti artine ya. Apa, Pak? Nunak nunu ki meraba-raba itu lho. Anu. Yakin karo ora ki lho. Mlakune nunak nunuk ngono lho. Nek nunuk iki kaya apa ya? Ragu-ragu. Oh ragu-ragu nunak Ragu-ragu. nunu. Ora Cari- bakoh ngono. Khawatir jalannya gimana, Ya. khawatir medannya gimana, atau khawatir melakukan kesalahan pegang apa. Oh, ngono, nek nggon no. petengan Ya, bisa itu nggon nunak petengan, nunu. bisa Sengan kok petengan. Kaya iki mau nyun sewu karo bapak abang tamu kula nyun sewu bapak. Mboten salaman niku mboten atak kesombong mboten. Karena kula niku mikir dalan kan ngagem sandal jinjit. Atase kula ngagem sandal jinjit. Lho ngene iki kok nek aku nyalami ngene kegliyer dadi kula dilema dadi nyun pangapunten dasare varises kula nggih pun gedhe-gedhe dadi dilema aku nyun. Perjuangan lho. Lah iya. Wong wedok sikil keraton ukuran 45 ya angan lho. Wong rata-rata ning mall 39 38 ukuran sandal kok 45 lho sikil keraton kok. Keraton yang iblis ya kok seneng. Kangelan Kak Elisa, Yeay. gimana apa jenenge tanggapannya Kak Elisa Gula. dengan warga Sugihan kan ditanggap di sini udah beberapa Nggih. kali toh. Nggih, Loh, tapi matur malam sembah. hari ini kan spesial karena Spesial. 3 periodenya Pak Sumadi. Nggih, meh kula namung saged dongakaken nggih niku soale petingane nggih donga. petingane Petinganipun. peting iki beda. Petinganipun nggih donga menika nggih mugi-mugi Pak Sumadi menika berkah barokah menapa ingkang sampun dipun gelar menika dados berkahi sedaya mawon ingkang rawuh. Weh. Nggih, lan mugi-mugi tetanenipun petani Petani iki golek tumo apa piye kok? Petani karo petani. petani wis beda. Nggih menika tetanduranipun saged sae. Oma wereng saged to minggat. Mereng kok ngono. Oma wereng saged to minggat. Kan itu yang ada di sawah. Aku duwer aku garangan, Mbak. Luar biasa loh. Pak Sumadi 3 periode toh. Delok ya Pak Sumadi menika wis ditresnani tenan jenenge ditresnani muga-muga amanah terus lan dadi berkah ingkang sampun dados pemimpin selama ini. Oh, ngayomi angel to dadi ndas ki abot. Kok ndase toh? Kepolo yu abot. Kepala desa kok ya. Nek ndas ki nggo kewan. Ndas pitik, Pitek. ndas wedhus. Ndas Sukimin kuwi beda wisan.
Nek kepala nggo piyayi, ngono lho. Berarti yang betul Beda Kepala. peruntukannya. Sama nih beda peruntukannya. Kepala. Das pitik, das wedhus nek anu Pak kepala desa. kepala bahasa Indonesia. Bahasa Jawa apa? Sirah. Sirahipun desa. Yo. Neng yo tetep basane iki Pak Kepala Desa. Desa. Ya, Aduh, wis kuwi. budrek aku mah. Nek perkotaan jenenge asmane Pak Lurah nek perkotaan ning desa kepala Ya, desa. ya udah alangkah baiknya kalau kita langsung kenalan aja sama Pak Sumadi. Iya, boleh. Pareng nggih Pak. Oh boleh. Sakit minggah be panggungan ini Mboten kan ngira-ngira hormat Pak Sumadi Nggih. monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ah, tur dasare anu Mbak Mimin, Mbak Elisa, Nggih. Mbak Abi, niki sing ngragati para putra-putra saking senenge, saking bungae. Monggo Pak Sumadi. Monggo Pak Sumadi, kersanipun dipun pirsani ora mung sing wonten mriki kemawon ingkang wonten luar Jawa, luar negeri padha menyaksikan pada malam hari ini lumantar live streaming. Nah, yo, turuk. Sugeng dalu Bapak Sumadi. Wilujeng dalu Mbak Apri. Injih. Sehat Bapak? Amin amin sehat. Injih, kok kadosipun minggah kados gila napa wedi Pak? Apri kok senari kok kata-katamu. Lah Bapak kaya bersalaman ro kowe terus kaya piye? iki pun Cina, Pak. Kerini aku iki medeni. Sugeng kula Pak Sumadi. Menika. Injih kula Bapak. Nggih, Injih. Mbak. Menika ingkang penyanyi pimpin tentang dalu jeneng wong kula Bapak. Menawi panjenengan ndakaken salat sing ketok-ketok mung kegambarane mung aku kok, Jas. Ora wong kowe diyasinke kok. Udah mindali kok. Pripun Bapak merangguli para warga panjenengan tumplek blek menika ngestreni Bersih Pak- dusun. bersih Bersih dusun, desa. bersih desa, uga syukuran 3 periode panjenengan menika. Jelas ya Allah bingah Mbak. Inganjih. Napa warga sedaya yang kalau aturi rawuh sami kepareng rawuh. Nggih, sami kepareng rawuh matur Nggih, sembah nggih, nuwun. Ngaten nggih. Ngaten kemawon, Pak. Nggih. Piyayi lembah manah tuh kayak gitu loh. Lembah Pripun, mana? nggih. Ora kok kan ngendika ning nyatane bukti nyata 3 periode kok no. Iya. Nggih sebabnya niki Bu, nggih, yang rencangi istri kula menika. Oh, ngaten. bener. Mbak Elisa di sini aja. Ya. Limin. Nah, biar pilah yang cewek-cewek sebelah sini, yang cowok sini. Oh iya. Maksudmu apa, Pri? Tak share fotomu zaman disunat piye? Pengen foto titikmu dia. Hai. Wong edan. Ibu, Nah, pangapunten mbok menawi badhe wonten pangandikan menika. Terima kasih pada warga di Desa Sugian yang sudah semuanya menyengkuyung atas ke pengabdian Bapak Lurah Sumadi, Pengabdian Bapak Lurah Sumadi. dan saya terima kasih pada ibu-ibu PKK, itu ibu-ibu pengurus PKK sudah membantu saya dengan sepenuh hati dan ikhlas. Saya terima kasih sekali, dan kalau ada kesalahan saya pada warga di Desa Sugian semuanya, saya minta maaf yang sebanyak-banyaknya. Nggih, Ibu, mbah nuwun. Mugi-mugi pinaringan sehat, panjang yuswa untuk momong putra wayahipun. Amin. Doa untuk Ibu dan Bapak Mbak Elisa. Penting niku kekerabatanipun antara masyarakat menika tetep nyawiji sedaya. Bantu binantunipun kalih Bapak Ibu. Mbok menawa mboten menjabat lurah malih tapi tetep nyengkuyung saking baiknya beliau-beliau sudah 20 tahun Tepuk tangan menyertai untuk Bapak Sumadi. masyarakat.
dilandasi dengan hati. Nah, ya. Kesuksesan seorang suami di belakangnya pasti ada seorang istri atau istri yang solekah yang selalu mendoakan kepada suaminya. Wah, contohnya Ibu Budalang. Budalang Luar juga. biasa. Ini juga perhiasan terindah di dunia. Istri solekah. Telek. Mbak menawi wonten pamundutan Nggih. ngersake pamundutan Ngersake lagu lagu. ingkang dipun remeni napa Ibu Remeni. Bapak? Remen. Ya. Bapak ngersakan menapa Pak Lurah penyahan kok. Ngersakan lakon menapa? Setunggal Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih. Kaping kali napa nggih? Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Tiwas madeg aku. Apa? Tak kira Pak Lurah ngersake lagune Nyidam Pentol. Nyidam Sari. Ya bener bintang tamune nggo pentol niki ora ada pentol. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Sami-sami Mbak. Mugi awet ingkang paseduluran nggih Bu, Bapak nggih. Ngatos-atos nawi salaman kali Mbak Nggih, Mimin. Bapak, nggih. Dompet tali-ali gelas. Diaturke panitia menawi taun ngajeng ringgitan malih. Bintang tamune mboten kedah kula ning prayoginipun pancen kula. Yes, Bang. Sembah nuwun Sembah Bapak nuwun, Ibu. Bapak, Ibu. Ibu. Sungkem kula Pak, matur sembah nuwun sampun dipun tampi kanthi sae. Kamundutane Mbak Elisa saking Bapak. Nggih. Ada Sinom Parijoto Parijoto. dan juga Nyidam Sari. Betul. Gandeng wis jumeneng nyidam sarinya dulu mengko sinome bisa di waktu goro-goro. Oh ngaten nggih. Yo Mbak Elisa. Dibawani ayo di midangan ke sesarengan bawa ada Mbak Indes Abria, Mbak Elisa dan Lek Sukimin. Ya. Duh wong. Ya, ngono ya kena. Ya, coba kaya apa? Saka Mbak Indes Mbak Abri ya. Ngaturaken sugeng kondur para bapak tamu, Tamu. nggih, bapak ibu tamu. Ayo Mbak Elisa. Kaya Wong nandang asmara sak baris meneh sa. apa wakku dewe Mbak Mimin guru-gurune sinden Indonesia. Ayo Lek. Kula nggih dipun keparengaken ya men rada dhuwur men ketok. Jungkel malah. Seneng. Sinambi menawi ndiraken jengkaripun menika bapak-bapak kepala desa ing wilayah Kecamatan Tengaran kok bine njek. Dah, Apa toh? Koko. Duh. dah, dewa Jawata. Kok kalau menjinge muntir. Kolaborasi. Jadi ada kadang-kadang kita nyanyi kono atraksine, kudu ana atraksine. Dah dewa Jawata. Hum. Walas. Menu larase kok apa ki barang to, Mas? Ora. Nek 6 kudune aku lancar kok. Tindinganmu kleru barang ora iki, ora. Oh. Sing nyanyi barang selundupan tadi. Wes kanggo cara Sukimin ae kok. Welasono mring wak mambi. Wah. Nek gede arum. Arum. Besok kapan katakan
bagus. Nanong ya. Ayo men. Umpama nanah kodo tanpa ayo Pri tanpa perahu sasat sora dan pepeteri yo bareng nyidam sari nyuwun sing kendang The Angel nggih, Pak. Oh, nggih, ayo Bunda. Anu, sama Angel, ayo Angel. ya The Angel ya. The Angel. Katur bucange kula nyuwun gending podang kuning dipun beksani Lengger Banyumasan gending menika. Katur keluarga Trasimbah Ahmad ngabi ingkang bagya mulya angka kalih sanak kadang werda muda ing sugihan ingkang kula tresnani. Ya. Ayo Angel. Ayo The Angel ngendang. Wis komplit lho iki. Dalang Putri eneng Mbak Elisa. Pengerebab wedok Mbak Retno Cungpe. Lho, pengendange The Angel. Napa pengen ngerebab sisan Mbak Cungpe? Mbok peniti wedok ya no Pri. Kowe. Saking kula Pak Sarno, nggih matur nuwun pun aturaken campur sari ya, Mbak. Nggih. Dibukani saka keyboard ayo, Mas. Nah. Bukani saka keyboard. Ya, campur sari. Ya, iki go dirawuhi karo Mas Bari. Oh, pengendang. Nah, pengendange Cakrane Ngrat. Wah, luar biasa. Rawuh. Wah, endi to Mas Bari ndi? Nggih. Sajake direkam garapane awake dhewe digo ngalor. Ya, monggo buka keyboard Mas. Mas. Diutamakan dari Pak Kepala Desa Pak Sumadi.